Halo Mas, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki tekan gawean kok. Hujan ta ya? Heeh, ya, Mm-mm. dan Aku terus mantel. ya manggu. Mm-mm. Halo, Halo. Isik senam nang kamar. rakwat Saya senam. yo Mm-mm. ora Mm-mm. rakwat bayangke lek mama kepringet. Mm-mm. Engko ya. Engko nyong screening ya. Iya, Mm-mm. Mas. Mm. Enggak jam 10 ya. Yo, Mm-mm. Lompat CSU nggo payung. iya, Ini kan screening terakhir. iya, Mas. Engko bulan poso kan berai. Iya. Ya tekan pabrik iki, tekan gawean. Wis kangen karo Yo kangen to dan ngene iki golek keringet aku ning kamar. iya. Mambengi aku mungkin masuk angin ya. Ngising-ngising ping 5. Wah, heeh kuwi Mendret. Mendret tapi ora mendret. Ngising biasa tapi sedurung masuk ping 5 iki terus aku mau gasik tak ombeni susu kental. Lek bubur. ora sanggo kipas ra, Mas. Kok ngawane aku. Ora kipasan nyongki ora kipasan nek turu. Hmm, Heeh. Tapi wis enak iki. Hah? Wis enak. Yo wis, nggone susu. Terus iki tak gawa senam. Eh, Tangi cilik. BAB-ne ngumpul ora ana gelembung-gelembunge ra. Apa nih? BAB-ne BAB nih. BAB niki biasa, gak mendret. ya Cuma yo ngising-ngising wae. Heeh. ana umpluke ra. Ora, Oh, iya, biasa cuma lembek ngono wae. Heeh. iya, masuk angin. Heeh, masuk angin. Heeh. Iki wis ora kok yo ora loro ni weteng. Oh, Cuma beten ngising terus. iya. Ya pokoke Ping kudu 5. Hah? ya pokoke kudu BAB ngono ya. Heeh. Saiki wis ora. Iya. Entek ning weteng. Kita ombeni susu putih karo bubur. Iya, Heeh. iya. Ya wis. Iya sayang. Kasihan ya, Mas. Mm-mm. Sehat-sehat Mama. Amin. Sering bersyukur, Mas. Mm-mm. Eh, sering lebaran. Iya sayang. Aku sayang. Iya bodoh Raya ya. Aku sayang ayah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Mm-mm. Sayang Mama. Iya. Ya, Mm. sayang Mama.